Reok setia kawan sing loro dukno kursine kowe. Nggih ndak kanggo kowe. Lah reok iki sale kene. Tari gebyar reok setia kawan. Pambukaning pagelaran utawi pagelaran ingkang mangga siji. Ing siang menika para rawuh panjenengan kula turya mirsani pagelaran ingkang nomor loro mudune widodari widodari widodoro widodoro ake cacai ayu ayu rupane lenggak lenggok melakuni podo melayu melayu sawan dalemipun bapak bibi mungkat ab ibu habibi mungkat sekeluarga angla jengah kenutau ya gawe tari serimpi sekar jatilan sugeng siang para rawuh sugeng amirsani lagu apa mas? Kadung mung tatu urip mung sepisan ning alam dunya dadi nek ndak disyukuri akhire ndak kemanan ndak kumanan ya ndak keduman eman sing keduman mama gak uman gak apa-apa golek sing buri. Yeah.
ana ning kulo ragini kulo Sripi sekar jati terang marini tak songgo kangen gending ingkang ngongko lurung pamundutan saking sinten mama mbak e ibu eh mama yang ngersake gending nyonggo kangen ya sugeng midang ngetaken ibu Thank you.
Dutan saking ibu-ibu niku wau nggih gending ingkang nomor loro. Mama. Nggih. Nggih niki kersake gending napa, monggo. Mas Edi karang lu. Nggih, Mas Edi karang lu terus kula Mas Edi tanggung. Nggih. Mas Edi karang lu kersake gending Kendang Kempul Banyuwangi. Mak kualon mama. Joget alon-alon Mas Edi, hey.
dumapan kantung dada. Pamundutan gending saking Mas Edi Karang Lewi supados dados penggali Mas Edi. Niki kula sukani selingan oleh wau sing nyanyi wedok tok nggih. Saiki tak kei nang lanangan lanang temenan nggih. Nggih. Monggo Mas Joko ngadeg jajal gawe gending sing melas. Menawa lek melas sama disawer pisan marine nggih. Lek nyanyi kudu meresapi ngono ya napa. Dikai gendeng kesandung rondo Mas Joko. Monggo Mas Nana. Alam awak-awak melas rasa di hati. Bapak Abibi monggo mriki. Pak Kampung Dadang, ayo monggo pisan ini. Erika goyang dong. Bapak Abibi Maro yang kali nawi nemu tombo karita lokto rasa Mama, ayo melok ngadeg ma. Ayo gendok Siti. Iya, dibarengi Bapak Dadang. Bapak Abibi Mas Ardi Kesandung Rondo ma. Pokoknya Mas Eko jalan Kesandung Rondo lo. Yo. Sungguh rasa
kesadung rondongan. Mari nikah kereta kejap dari Jati Mulyo, Bapak Kampung Wahid, Buat Bapak Pakon, Buat Tuan Pakon, Bapak Kampung Wahid. Penyanyi lanang nggih, nang lanangan. Nggih, niku selingan saking keluarga besar Reok Setia Kawan, ditambahi sak gending kali nang Mama Siti. Dikei gending jaipongan saka kulonan nggih. Dikei keronto-ronto Mbak Mama Siti, lek ciri wong Jawa Barat ronta nggih. Yo! Kadayana Halus di wir halus, ditembuti harum di gigir manimulus.
gending saka Jawa Barat. Nggih menika gending kelahiran mergi niki waktu terang iki reoke ditokno wis siji-siji aja gelut kok reok iku. Nggih. Para rawuh panjenengan kula dherek mirsani dos undi megole tari Sripi Sekar Jadilan. Yo! Pagelaran ingkang angka loro nggih. Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pamungkasing pagelaran nggih lek boten saged main ing dhuwur pentas tolong mama rada ngidulan mriku nggih ngarepe Mas Arif nggih. Panjenengan kula aturi mirsani para wadya bala wadya bala. Para sambaya sambaya. Sesarengan pengendang jitu Mas Andri nggih. Panjenengan kula aturi pirsani tari rampak barong setia kawan.
sugeng dalu para rawuh, sugeng pirsani. Yo! Kopi arso suarane pun lero kopi sapa to. Sugeng rawuh pro piyarsa, monggo amir sani kesetiaan dusun kali piti koai monggo amir sani rapak pero rapak pero sampoyo are Satri, ini Mas Satri Pak ya. Bisa Mas ya. Rapak baro. Rapak baro. Abiar abiar. Yo. Ayo langsung buka, buka ini ya. Yang nomor as. Yeah!
sini nih. Ayo, ayo, ayo. Yo, oke. Yo, oh, woi. Ah, oh. Yo, woi. Selamat. Yeah!
Nampes ya nak. Nampes. Lulu lulu. Eh. Oh. Ayo nak, tidik Suryo nak, wati jemblok lek genjot yo nak. Hey, woo, hey, woo. Setia kawan ake cacai saput sowan teng dalemipun Bopo Habibi Mungkat, Ibu Habibi Mungkat sekeluarga dusun Karanglo dusun Sumber Kari. Tari rampak barong ake cacai ayo leh rampake ditoto sing apik kemantene digoleki difoto bareng utawi disunting bareng artis video syuting multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nyambut gawe sesarengan Wijaya Audio Sound System saking Besuk Tempe Lumajang milik Bapak Nisto. Tari rampak barong disukani gendeng mama jajal di keising melas nelongso mama alon-alon yo Jumatang Bopo Habibi Mungkat sasarangan Ibu Habibi Mungkat monggo penghormatan monggo panjenengan kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari rampak barong setia kawan semoga jumatang sasarang Ibu Habibi Mungkat monggo. Kok kelakon ya nih lah ini nambut gawe monggo disuting jejer sesarengan Ibu Mungkat monggo wiwit biyen mula yo lawase yo
jejer dhisik nak yo, jejer dhisik niku disamoni sesarengan ibu. Siji teng wonten tari rampak barong setia kawan gending sak lajengipun mama jajal ngalinyang mama Siti dikei tatu alon-alon yo Oh,
Meniko gending ingkang angka loro utawi gending terlahir teng wontene tari rampak barong setiakawan. Ile rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun tari rampak barong Bali kula umumaken dumateng para penonton bapak-bapak lan ibu-ibu terutama adik-adik. Nah, mangke sasampunipun tari rampak barong setiakawan wangsul teng panggonane tasik budal iring-iring. Nah, utawi ngarak ning dusun Karangelo. Lan dumateng Bapak Habibi Mungkat sesarengan Ibu Habibi Mungkat. Mbok pilih wonten kesalahan utawi kaluputan saking keluarga besar yang setia kawan kula nyuwun jenging pangaksama saagung-agungipun. Dan terima kasih kepada Wijaya Audio Sound System saking Besuk Tempe milik Bapak Misto, terima kasih atas kerjasamanya. Dan terima kasih kepada Ardis Video Shooting Multimedia Mas Eko Uki saking Dawan Lor Sukodono, terima kasih atas kerjasamanya. Ayo leh bali-bali nang panggonane Mas Imam ditanjak ke awan-awan Mas Imam. Yo eo haha ayo ke ha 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 oh eh eh yo eh oh yo ayo men yo, oh, out, yo, oh, oh, hey, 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 Atau promo yo. Yo. Ayo le, dijajal boyong ini.
oh oh oh. Ayo er dijajal koyo enger. Oh, ah, oh, ayo, weh, iya, ah, ayo, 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 weh, iya, ayo, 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 iya, lela, lela, ayo, ho, ho, ayo, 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 iya, yeah, ayo, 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 weh, iya, lela, ayo, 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 iya. Iya, oh, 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 iya, oh, ayo, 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 oh, ayo, ayo, iya, hot, go, iya, hot, hola, hola, woi, oh, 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 wo, oh, oi, ay, yo, ayo, yo, yo. Yo, yo, yo.